Pak De. Dulu. Leren disit. Wah. Antuk. Nah ini airnya kering kerontang, sudah nggak ada air ke sini. Saiki bingung golek banyu. Pinginane moh-moh. Saiki digoleki. Makan Seger. ngakan. Waktunya makan siang. Oh sike Bu, apa-apa. Rasa diteken ora ditekno. Wis. Mbah. Monggo, Mbah. Terus sambel Kak Rara ngarani sambel plelek jarene. Sambel plelek. Plelek plelak. Bu, gawekno sambel plelek. Ngarani sambel tomat itu sambel plelek. Ono ae Rara. Adik sekolah kok. Wis mlebu. Anu, Om, kan kelas 6. Sekarang latihan upacara buat dari Senin terus apalah. Lek zaman biyen apa Om iku? Sing ada murid baru, penyambutan murid baru, belajar penyambutan murid baru. Monggo ta, Mbah. Tak wonten-wontenipun. Ikan itu aja hasil karyanya Mbah Karni. Ini bubune sini sak meniki kae. Mbah monggo, Mbah. Kabut. Ayo maju. Pun monggo, Mbah. Sayure kocok. Sontekne lho, Mbak. Potak tapu ngucenteng. Ngene iki berpasrah isine. Monggo. Nek dibilang nganggo centeng. Men apa jenenge? Semangat. Semangat. Golek sis. Ini Pak Budi sis. Ini yang tadi. Sampeyan ki rasa nganggo iki. Coba kayak di sambel. Oh iki kok sithik kok. Tambahi lah sithik. Tapi neh. Nah, Moh. Aku ngewan awak ra dulur nang kene. sudah kan ngene iki duduk dulur. Ya Oh. maksudnya ki Ah, dulur cowok keluarga. lah sangge. Lha kira Sek, ora gua- kudu keluarga. Yo, bingung lah. Di luar dikidul. Ayo. Di luar dikidul. Dul, lor, wetan, kulon. Madang, sahabat petani. Oke. Oke. Ki on pura ki. On. Oh, lho. Kon, Mbah. Iwak. Iya. Ikan sempit. Iki piye ding iwak iki? Kok iwak grameh ya modele. Heeh. Berapa ya kaya Grameh kan ombo-ombo ngene iki. Iwak tempe, tanpa balung. iwak tahu. Ngomong Jawa tok sing ngomong kabeh. Iwak e apa? Pak tahu. Iwak tahu. Sayure apa? Wak kebu, tewel. Nyawur apa mbokmu? Kebu. Seperti tewel. Nek Bojonegoro mbok 6. Mbok iki 6. Mbok 4. Udengno yo mumetno.
sih. Sing mboten semerap mumet niku kan nganu mbak sakit kepala. Nggih, Bojonegoro dubeng nih. Supene nggih. Dubeng niku mumet. Mumet. Taline kon mumet ya, aku ketinggal. Tingkuk tali kon mumet. Pokoknya muter ten soko tuh. Kalau jangan aku jenenge cakak. Nggih cagak. Soko. Nek wong musik napa? Sadeng. Sadeng niku lho. Sadenge apa ranten malah jangan aku entek sadeng. Sadeng kan wit sadeng niku. Nek wong musik ngarani cagak listrik tapi niku sadeng. Dan kula sadeng entek. Entek. Nah, aku lho. Kalau dia kan pinggir sadeng ngono. Pinggir kuwet sadeng. Wong Banyuwangi radong ku nang Jawa Tengah. Wong musik ora teko-teko. Mbak tanduk mbak. Taman Banyuwangi tapi using apa sedaya. Mboten ya. Ngetose ketang sekolah ngoten niku. Tapi lingkungan kula kan Jawa Delus kabeh. Ya nabung keletan kali ngoten niku. Wong anyar-anyaran Pak Budi teng mriki. Pak Rumah kok aja wong Jawa Timur iki wong aku wong Banyuwangi ning kok ngomongnya beda karo Surakarta. kaya wong mriki kan beda. Ngopo wae ngediri kowe. Jawa Timur ini Roboyoan. Nggih maksudnya Aslinya Surakarta. dialek iki niku Beda. Tapi sing ngene ku mbak ten sebelah griya sing ngontrak griya. Kok sing ngene ku anu tiyang Banyuwangi. Tapi bahasane pun benten kali jenengan. Usek. Using. Nggih, oseng lho ya. Nggih. Pak Lek Hasan kayak oseng. Using. ana sing tukang cukur ke Banyuwangi iki. Genteng sami oleh kula. Campur Nggih, niku. anu mbak pakai bahasa Jawa tapi kagok ngoten lho. Bahasa Nggih. Jawane kagok. Kagok using nggih. niku. Oseng. Yang using di Jawa saged tapi nggih kasar kagok boten pati anu lancar. Boten lancar. Nggih. Kan jenengan senes oseng. Surakarta kula niku. Surakarta. Solo kotuk. Asline. Lah ide. Oseng iki Pak Budi. Oseng. Cara wong blasteran. Dapat campur aduk kula niku. Nggih lho, blasteran, Mbak. Nggih logat bicarane blasteran. Nggih. Solo, Malang, Kediri, Blitar. Kon niku pun dadi siji. Wis sing ngene mbah niku. Nggih. Tanduk mbak. Monggo, Mbah. Suku ora jelas pomone panguripane. Ya, Oh, bisa. Banyuwangi. Ngaku ne wong Solo kita kenal. Punjere iku Solo. Tanduk riyen mbak. Tapi rono-rono wis disaut iki wonengan. Saut gadol. Pesane mriku pun, Mbah. Oke, bocahe ten mriku. Bocahe ngenteni. Nek mbak kula sik malah nyedek-nyedek. Para tuane keturunan Jogja. Lah sik cedhek niku malah. Mulane biyen kancaku kok. Ndek dulu kan Banyuwangi. Maka kok Kuwi kula using. Aku ra iso blend ya. Kono sing totok ngene Jawa totok wis bular. kuwi padha nek wong Jawa Tengah nganu Pak. Loro ning sing Totok. pedalaman hutan ya. Nggih. Pegunungan mbak.
Bahasane nggih. Anu Pak. Tadi orang kuwi tertutup. Saya metu-metu nang Jojo ngono ki. Niku mawon paling nggih Bapak Tengkulak ngoten. Niku nek sing wong asli niku jenenge Samin. Oh. Kuwi ra ono wong gawe omah kok batu bata. Oh nggih nggih. Amane saka kayu jati kabeh. Apa mergo kayu jati nang kono akeh? Mesti kuat. Tradisine kuat. Kanduk, Mbah. Mangan koyo wong licik ngono ae. Aku kemoyo le sarapan akeh. Pun Mbok Mas. aturane izin mau tesik Nah lek empun kepanasan niku nganu Mbak. biasane mloro. Nggih. Kepanasan dikek macul ngono. Mbah udange wau sing ageng pinten? Telu. Akan udang apa? Kurang udang. Lek urang niku urang udang niku lho, Mbah. Yang baik lo Om. Ajur ndek pintu air. Iku bojoe Udang ini kan disirkulasi, Mbak. Pitu bawang gede. Sing kula wedani niki kan Yang ndek tanggul iku saiki kan anu titik-titik. gores kan, banyu gores, banyu bening iwak mangan. Kula kan dereng dadak. Kalau kamu pulau. Nggih. Kecuali dadak niku ngoten. Nanti sak kolam iki disitelukan wis anggap mawon akuarium gede. Dan ini kan saged giliran kali sedotan ten kali. Sekarang kan Tunggal mawon iya bawane sing gede sih. Bono 600. air Bono gores. Rupe yang ngalane ngalane napa? bono sing Ngalane kombo niku. Oh, sing sampean ten lho ngaket. Sampean ten gede. Nah, niki power head anune napa niku? Sumur bor. Kan wonten sing kados entolok sak menten niku. Nggih. Oh, niku nek ngarani kula satelit. Sanes. Itu biasanya teng daerah ketinggian. Nggih kan ini dameten sanyo celup banget. Jadi biarpun terendam air jalan terus. Tapi sakit lah. Watik gede lah mangke regine sibel Pak. Napa lek ngarani? Kumpul sibel. Pinten-pinten nggih dilebokne Pak. Sing celup to? Nggih celup. Sibel. niku lak Napa cacane ndak sing menten ae. niku lak cacane akuarium, Mbak. Niku lak cili sak bagrek. Wis sing niki sak menten iki tapi dawane 70. Oh, sing nganu ten sanyo celup niku, Mbak. Ngarani ana sing ngarani rudalan kan. Terus ngarani satelit niku. Kan kene Om. Tapi niku resiko nggih. Nggih, resikone gede. Nek sering mati urip Wes bisa. bar itu. Anyare 7 juta. Tabunge tak 3.600.000. sing paling ngene ya wis banyak. Insyaallah tengah hari mbak tengah apa? Namun terbas to niku. Nggih, Mbak. Ini sepanjang jalan poros ya udah rampung Pak. Tapi kalau warga semuanya selesai, Mbak. Tiap RT nggih. Tiap RT sedanten kan? Iki kita ngerti. Iki tok. Wingan ana kena makamnya tiap rete ini lah. Wong kok piro sing tiap rete ini. Jogja kene niku Pak. RT Tapi niku kan mboten di-share-ten grup. ora. Lah niki kan napa niki dipukul rata. Di-share-ten grup RT kan. Ini saged medal sedanten. Indonesia kan betul rungu. Nggih. Benek. Nah, ini kan di-share ten napa niki ten grup ini kan mireng sedanten. Barang arit. Putih. Sabit maksudnya. Nak
kena parang lah. Paling buat ndodok nemen. Bapak-bapak mulai lagi setelah makan dan ngopi. Nah, ini kita taruh sini.
Ah, sekarat tugel kayak nyuket amblek kan. Nah ini Pak Dinarto sama Pak Karni bikin meja-mejaan. Nanti tipone legeng kae rasa kuwi. Nggih. Ya Pak D, sepure disumet. Jawari. Pak Jawari ya Jan. Ayo Mbah, sepuri dilakoki Mbah. Atos e Ora atus Mas. Pas ono kali nang jero. kurang. Nah, wis awas, hop. Garing geser. Wis leren sik. Ngopi sik. Nah, ini udah. Hampir selesai separuh hari ini. Ini sekarang jam berapa ini? Jam 11 pas. Kemungkinan apa? Menyelesaikan yang ini, yang sebelah kiri besok kemungkinan ini. Nah, setengah hari ya. Oke, kita istirahat dulu. Nggih di total niki bareng dene mulih macul lah apa-apa. Oke. Ketok kurang karo orane. Oke. Tuh. Jelas kasih kirang, Pak. Kurang. Kurangnya akeh. Wah, Jan. Cocok jagung kuwi. Nggih. Jagung bulu. Ra ono isine belas. Ra ono isine. Jagung karene semeyane. Pas nunjem. Bang, nginum, Mbah. Kalau ini bekasnya di kodok. Oke nih. Nah, ini sudah selesai pemasangan gelagar dan yang depan itu papanya sudah dihitung. Sebagian sudah tertata. Kita lihat. Itu bapak-bapak sudah pada Bali, pada pulang. Nah, ini ternyata 10 papan, 10 lembar. Untuk berapa ini? 1 plong apa berapa kalau bapak-bapak? Oke, sekian dulu video dari Oki Perantau Jawa di tempat Pak Wani untuk bangun greenhouse bapak-bapak PTR Royongan. Assalamualaikum, salam.